Sugeng siang Pak Guru, kula nyuwun pirsa punapa tugas ingkang kaperingaken sampun kedah dipun setor dinten menika. Sugeng siang Nak, nggih tugas punika dipun setor dinten menika sadereng pelajaran rampung. Pak Guru, kula nyuwun pangapunten, kula dereng saged ngerampungake tugas amargi kados pundi caranipun. Mboten napa-napa, Nak. Monggo tak terangake malih supados panjenengan saged nggarapipun. Pak Guru, punapa saged tugasipun dipun setor mawi email? Nggih saged. Monggo dipun kirim email sadurung jam 6 sonten. Kula sampun nggarap tugasipun, Pak Guru. Kula aturi dipun priksa. Nggih, matur nuwun. Badhe kula waca lan paringi masukan menawi perlu. Pak Guru, kula badhe nyuwun izin ngrambat setor tugas awit wonten repot ing griya. Nggih, kula paringi izin. Nanging dipun coba rampungake sesuk menawi saged. Pak Guru, tugas menika dipun nggarap piyambakan utawi saged kelompok? Menika tugas individu, dados dipun garap piyambakan supados saged ngukur kaprigelan panjenengan.